Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepangaken nami kula Febi Guswanti saka kelas 12 KTKP setunggal nomor absen 11 badhe nampilake tembang gambuh tema pendidikan. Sugeng mirsani. Satunggal pangerten. Gambuh iku tambuh, embuh, jumbuh lan tembung kang awanda embuh. Tegese lanteh. Anggitane nata praja digunakake kanggo menehi pitutur ilmu kang kukuh bakuh utawa teges utawa galak. Kalih patokan tembang. Setunggal guru wilangan 7, 10, 12, 8. Kalih guru lagu UU I UO. 3 guru gatrane 5. Bocah sregep sinau saka enom men aja ke banjur sugih ilmu sarate kudu mung rajin mula dadi wong sing guna tanda sebecike owong. Cukup semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.